Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis utan lur iki. Iki kontene saiki tumbas sarapan lur. Iki nek daerah Samarinda, Kalimantan Timur. Kontene gawe konten tumbas sarapan. Dulur ceng wis mampir matur nuwun Mbah. Adem banget lur. Lha ini koyo ngene sik udan iki krimis-krimis kok. Adem banget rasane. Oke. Karo ndelok-ndelok dalane Samarinda sing urung ngerti ning daerah Samarinda. Ini iki ning daerah dalan jalan apa jeneng jalan be mongin sidi Samarinda lor iki koyo ngene. Wah bekas hutan banjir ngene wis esuk banget iki sek jam 7 ning daerah ini. Oke lanjut. Oh ibu sing ketok buka koran. Oh buka lor. Oke lor, iki terus tekan gone dodolan sego ngarep iki. Nah, nasi pecel Mbak Pur iki gone. Nah, iki neng gone nasi pecel Mbak Pur lor. Ya lagi berang dino iki sarapane ning kene. Nah, lumayan lah regane murah tur ringan. Matur nuwun sangat. Iki tema kontennya pokoknya tumbas sarapan. Oke, matur nuwun. Assalamualaikum.